kawula nuwun para pepundhen. Para pini sepuh. Sesepuh ingkang tansah demonstrasi dumateng pepuyaning lan kawula tasih. Iki nek sepatune iki nek omanes iki. Ora Kami kopi. Supaya enggak ngantuk. Orang kadang kudu kaya ingkang tansah demonstrasi syukur. Binar buku jurnal sesarangan. Lu ngomong nak metu ngomong. Iya. Halo. Yes. Lagi pinungkasan sasampunipun wonten pratondo saking kulawarga pinangka pangarsa keluarga panuwun Loko menang Karmawiono Salangan Desa Putra Purworejo. Ya, tiga pesan dulu ya bener. Lah iya iki sak apa tek. Lah iya. Tanggap wong kuwi, Pak. Kadangnya nek bekas makan ndak pinggang wis digodhek itu sambung. Saya tanggap iku yo. Lah lo ada pas ngujung pas beli teko liar kok ya. Terus tadi Yang muslim semoga kita sesayangan mau syuting lu. Pak foto iki goreng mburi wae. Sabdo ingkang sampun kagelar.
Tadi menika Sasono Mewah Panjawara kasus Kan pesen dhewe. Sama sahabat gue. Iya lah. Makanya masa yang kayak ngomongin. lah kan ge salaman sih kok nek kono agak dhewe. Kowe tangan ki. Mikirmu tangan Ini Ini lho. Ngono ya sama. Di kene sih samping, kan ke salaman samping kok nek kono agak Fotone. Gua tak hitung nih. Kowe nak pengen request ngono ki tambah duit dhewe. Fotone ora? Foto pribadi. Yang muslim semoga kita sesayangan maus bersama. Shooting lu. Tak foto itu Sabdo ingkang sampun kagelar. Tadi menika Sasono Mewah Panjawara kasus Kan pesen dhewe. sama sahabat gue. Iya lah. Makanya masa yang kayak ngomongin. lah kan ge salaman sih kok nek kono agak dhewe. Kowe tangan ki. Mikirmu tangan Ini Ini lho. Ngono ya sama. Di kene sih samping, kan ke salaman samping kok nek kono agak Fotone. Gua tak hitung nih. Kowe nak pengen request ngono ki tambah duit dhewe. Fotone ora? Foto pribadi. Baikkan sebenarnya Joko Tinder. Ye, monggo pasukan ibu-ibu berjoget. Sing nyalan namanya sinten? Mbak Parsi. Oh, Mbak Parsi. Alah, Mbak Parsi aja ngene rara-rara Mas ya. Nggih to, Pak.
Silakan Solo. Nggih, silakan Solo menika. Mugi berkah nggih Bu nggih. Joko Mintir. Ya si Joko ningkir ya. Ayo ibu-ibu, goyang lagi. Udah gambar, nah ini sih deh.
Aku ikhlas sama kantor Mas Yusuf kan Pak.